wit gempol pojok desa. Lumrahe wong among tani mono yen padha seneng lan marem atine. Jalaran lumbunge sing wis kotong didodosi sak rendeng jumbleng bakal kebak pari maneh. Nanging panenan pisan iki para petani meh rata-rata nandang susah. Najan pari sing dipanen tetep landung-landung ketara mentes. Ning bareng ditimbang lan distitakake jebule akeh sing kopong. Kamangka rupane wulan pari tetep kuning gumrining kaya saklumrahe pari kang ora diserang omong ngono kae. Jaman semono pancen durung pojo-pojo ana pestisida. Durung ana obat pambrasta omo pari. Jer jinise omo mung walang sangit, wereng lan kepik lembing kang warnane ijo. Yen nyerang wulan pari ninggal tipak ireng-ireng utawa klawu semu putih. Gegayutan karo anane omo kang nyolowadi kuwi. Pak Darmo tetuko petani blater kang dening wong-wong sak kelurahan ngastemi dianggep pangayom desa Cancut Taliwondo. Amesu rogo ulah poso linambaran tirakat lan sembayang kajat entuk wisik pewantean yen sing dodosi isine wulan pari nganti kopong kuwi dudu bangsane omo wereng walang sangit utawa kepik lembing. Ngomongake siluman bangsane wewe putih kang disroyo danyang kutha Porong Boyong direrowo mawa pistan gedhen. Nalika semono umurku lagi 11 tahun. Isih sekolah kelas 4 for folk school utawa SD yen jaman saiki. Nadyan isih kelas 4 ning aku wis katam Al-Qur'an ping pindho. Leh, yen kowe pengen weruh siluman, mengko bengi jam siji melu aku. Ngendikane Pak Darmo tetuko karo ngelus-ngelus kuncungku sak bubare sembayang isak. Piye leh, pengen weruh siluman apa ora? Ditari ngono iku, wetengku sakala krasa mules. Dasar mentas nggado botok simbukan sak temah kudu ngentut kudu nang buri kecampuran rasa wedi mesti wae guluku sing ulan-ulan dadi pengkeret-pengkeret malah digeguyu tembunge cah lanang kok wedi demet aja wedi le aja wedi awet kalungguhane demet berkasaan setan ruban lan bangsane lelembut mono sak ngisore manungsa adoh tegese podo-podo umate pangeran manungsa sing paling dhuwur kalungguhane paling sampurno samubarange kula jawedi malah yen demit-demit kuwi mengko kabukten dodosi isine wulan pari aja takon dosa sida takjur karben bali kajatane dadi endut blegedoba ngerti le. Aku mantuk-mantuk karo matur nggih ping sak dabreng. Banjur Pak Darmo tetuko nerusi rembuke. Yen wis ngerti, mestine ra wedi, jur pengen weruh ya toh. Inggih. Pak Darmo tetuko gumujeng maneh karo sepisan engkas elus-elus kuncungku. Cah desa dek jaman semono pancen meh rata-rata kunjungan. Madepake jam siji bengi
sakwise sembahyang kajat lan wiritan. Pak Darmo tetuko njawil pundakku. Banjur budal bebarengan. Kabeneran bengi kuwi rembulan tanggal 15. Mentrong-mentrong madangi jagat sak isine. Aku isih kelingan cetha nalika Pak Darmo tetuko njawil pundakku maneh. Bareng lakuku tekan sak ngisore wit gempol pojok desa Punggul kang dikramatake minangka punden kanthi sebutan Mbah Gempol. Diubel-ubeli mori putih wiwit ngisor sak pandhuwur udakara 7 meteran luweh yen disawang sak berbetan pancen ketara angker. Gek tipake wong sesaji blasah ngubengi wit gempol kang gedene ora mekakat. Leren le, ngendikane Pak Darmo tetuko, karus pisan maneh jawil pundakku. Banjur astane karo nyadong mendhuwur, memper wong donga kunut, yen sembayang subuh ngono kae. Kira-kira ono yen mung seprapat jam ngono, anggone nyadong mandhuwur. Dipungkasi, sarono ngraupake astane kaya sak lumrahe wong yen bar donga. Banjur genti diraup raupake raiku karo ngendika. Merem le. Aku merem. Mong sedelo Pak Darmo tetuko ngendika maneh. Wes melek oh. Aku melek biar gumunku ora entek-entek. Jalaran wit gempol sing ana ngarepku ora dumunung ing pojok desa Punggul. Nanging papan ana sak tengahe pelataran omah gedhong magrung-magrung. Kang pendapane kebak lelembut padha omben-ombenan karo jejogetan setengah teler. Anehe lelembut sakmono akehe ora ana sing migatekake tekaku lan Pak Darmo tetuko. Sing joget ngletar kae wewe gombel le. Lah sing keplok-keplok sisih pojok kuwi Wilto, bangsane Wilbang, keturunane wewe putih. Kandane karo tudang-tuding menyang arahe lelembut. Lajeng ingkang belang bonteng nyepeng batok bolu menika sinten, Pak? Kuwi glundung plencer. Delengen untune meringis, ragelem mingkem. Neng kowe aja wedi. Awit lelembut kuwi kabeh ora ana sing weruh aku lan kowe. Pangertia ya le, yen temene ora saben lelembut bisa weruh manungsa. Kosok baline ora angger manungsa bisa weruh lelembut. Gumantung cethek jerone ndak dhuwure ngelmu kang ginilut. Mula aja wedi yen kowe ora ngandel jajal ndak jedule bathuke mengko rak mung wahwuh ora weruh sapa sing jendul. Temenan bareng glundung plencer kuwi dijendul bathuke malah kancane sing ora ngerti kentang kampule ditabok. Mesti wae sing ditabok males. Sak temah lelembut loro dadi tabok-tabokan. Guyuku ora kena ndak empet. Saiki genti kowe le. Jajal wewe gombel sing joget ngleter kuwi gebuken wetenge. Nadian rada prindang-prinding. Wedi neng wewe gombel sing joget gleter kuwi lakon tak gebuk wetenge. Jumbul ngeget terus tolah-toleh semune goleki sing gebuk. Kok dilalah wetengku krasa mules maneh. Dasar sorene pancen kakean gaduh botok simbukan. Jalari weteng senep ngentut terus-terusan. Durung lega atiku. Ndak empokake cangkeme wewe gombel sing kabeneran angop ombo sakkala munting kaya iwak kena tuba terus blokean muntah-muntah. Pak Darmo tetuko gumujeng kepingkel-pingkel. Banjur katungko tekane lelembut gumelur ngiring lakune lelembut loro sing siji gede dhuwur mawa sisik sijine cebol nganggo topong gumebyar memper toponge Sri Bathara Kresna. Bener ngendikane Pak Darmo tetuko, pengiringe ora ana sing weruh manungsa. Mung lelembut loro sing diiring kuwi weruh aku lan Pak Darmo tetuko.
sing cebol ketara kaget banjur munduk-munduk semu wedi. Dene sing gedhe dhuwur malah briga-brigi marani Pak Darmo tetuko terus nantang. Hei menungso, kok lancang temen awak peno gak diundang wanita teko kene? Apa njaluk tak kremus? Plak, plak, lelembut gede dhuwur sing cangkeme merongos kui ditapuk Pak Darmo tetuko sakolo jungkel. Bajingan, beras pari ojo gemeduk rembukmu, ojo mukir yen dapurmu tukang dodosi isine wulan pari sing kate dipanen. Diblendok mung sepisan ngaku bloko suto banjur ngererepo karo nyembah njaluk pangapura. Mengkono uga lelembut cebol bareng weruh kancane nyembah melu nyembah terus ngawe-wewe gombel karo tudang-tuding menyang arahe lelembut kang jejogetan ana pendopo. Sakala bubar ngalih menyang latar banjur genti metune pasugatan pirang-pirang ana bandeng panggang ayam panggang opor bebek emping mlinjo lan sego punar. Monggo Den Bayi Darmo tetuko kula aturi dahar sesarengan Den Bagus menika. Sing ngacarani ngono kuwi lelembut cebol batinku ngajeni manungso lan pinter boso lelembut iki banjur genti lelembut gedhe dhuwur ngacarani ayo Pak Tetuko Darmo jo isin-isin pena ya dang badoken suguhane celak mbu-mambu angin kingko. Pak Darmo Tetuko mung ngelus dodo banjur teteh wangsulane aku iki sejatining manungso uga sinebut manungso sejati dudu bangsane wewe gombel mula yen arep mangan lan ngombe nadyan mung banyu tawa sak cegukan sego sak puluhan batinku mesti ngucap bismillah utawa ngucap apa wae minangka tandha yekti sejatining urip jer urip mono ana sing nguripi ana sing ndarbeni ana sing murba waseso ya kuwi Gusti Allah kang nyipta bumi langit sak isine iki kabeh. Allahu Akbar. Aneh bareng Pak Darmo tetuko nyebut asmane pangeran wit gempol kang dikramatake kuwi mentelung kaya-kaya aweh kurmat kosok baline lelembut kang pating brauk mendem karo jejogetan neng sak jembare latar musno bareng karo ilange omah gedong magrung-magrung sak isine mung lelembut cebol lan lelembut gedhe dhuwur tetep ngadep Pak Darmo tetuko karo sambat ngaruwara njaluk pangapura. Ndak apura luputmu nadyan kowe iki mungsuhku bebuyutan neng kudu janji ora dodosi parine bapa lan bibi tani maneh uga ora ganggu gawe anak putuku. Lelembut kekarone nyagui kanti sumpah gedruk lemah jineksenan wit gempol kang mentelung bali jejeg kaya maune ngrenggani pojok desa punggul. Ing sisih wetan srengenge wiwit genuki ngungak jagat genteni rembulan kang meh angslup ing sisih kulon nalika Pak Darmo tetuko jawil pundakku ngajak bali mulih bali ngayahi darmaning kang urip kang ora uwal saka papastene Gusti Kang Maha Agung.